anting-anting cangkeping dipusana. Ya iki reunian anu to, apa ki ngene Pak Pamuji mbiyen? Banyu biru. Grupin apa Mas ki mbiyen? Larasi Romo. Larasi Romo sing ngendang ya Mas Bian. Wah, Sing nembang aku karo Bu Pamuji. Monggo Bu Pamuji. Mriki, monggo. Oh, kok iso. Monggo Bu. Tak dusi lho, kok Mbok. tak kei tek. Iki lho nek tek. Monggo. Gak tau iki mengki tak dusi lho. Rene. Enggak. Iki enten teke. Enak ya Mas ya? Nggih, enten. Enak tulisannya lirik apa? Ini pintekan. Golekne, Dok. Golekne, Dok. Cah pinter. Apa diganti ora apa-apa. Nah, nggih. Ayo geculne. Ciri khas Mas Pir niku geculan. Loh, ciri khas. Long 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 leng. Tungda. Monggo. Hello. Hello. Lalalelo. Hello. Yo. Ciri khas. Opa nen nan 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 nen nan nan anting anting ye sampak jempok oko manuk prit menclok nang witing pari ali-ali de ambek kuningan saya keringan manuk gamak menclok nang witing sawo ping anting bang jempok tanda mata uga tanda tresna eling sapana enarane ngrasani ning ati keta Alel Saipom asik yo suwane Mas yo